dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Ki rembuke rong jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten dari jadi. Oh, sik, kuwi. Enten wayangan. Sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Lah kok yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Lho. Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok lah niki jawab siap Mas ngono ki. Sing siap apa ki? Kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Lho, ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Kaya ya sing dalu. Macange Mbak Yulimbu. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja. Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Bose, kula mboten ngerti malan. Lho, Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to? Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kowe saking apale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Leres Pak nggih, dempelan Pak. Wah, Tiba ya leres Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengan kan piyosan dempelan kono. nah niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya aku kok tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak Lah Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA 1 Madiun. Sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok ya peran. Nggih, selalu keliling nyambangi warga masyarakat. nggih. Ini adalah Bupati Kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger leres mboten Pak. Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto R kalih. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R kalih. Mbah Mutarom R kalih. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Saya pertanyaane, iki dalange ora nek R lho iki. Lho, enten jenengan Cahyo Kuntadi sanes Cahyo Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenenge abang ngele jenengku ora. Kanca-kanca kerawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku iki nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet ngono. Mosok dagelan jenenge Supriko. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari jadi Kabupaten Madiun. Jadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa?
papat 5 8 papat tambah 5 24 Sik akeh men to kuwi. kowe iki ngomongmu belajar kowe iki guru lho. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira 4 tambah 5 iki Iya, iya. Kok iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe. Banyol ning aja maksa nemen-nemen to. Aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki garing nyaur utang. aja marang dhisik 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Oh iya. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? Pitu tuh. Loh, harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas. Nggih. 7 menika. Loh, ya kudu iso. Wangi. Lah mau jare abahe ngontek-entekane ya 17 kuwi kok. Mula aku ketikane abahe ngoten. Mula aku awakmu nggo ngarep sik Ndro. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge. Sesek wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Kok dalang ra umum piye to Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo rasane kok piye lho. Lho nyapo? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda to. Lah jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wayak dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho. Lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing ngasta, ora nek wayang, ora nek dalange. Lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara ono. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kondi. Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terang ndro piye kuwi karepe kuwi. penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat ki apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Wayangan kok sing gelem Omongan kalimu aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang Telek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti muyo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang. Kowe ngawur lambemu lambodok. Diselang tak turune ning kowe ya. Kowe ijo ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora nek wayang ora nek dalang arep melu sapa? Lho, barengan Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak.
kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Wayang iki mesti ana dalange. Bakul wayange. Bakul wayange mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to. Mesti ya bakul tok. Met. Kowe wis tau ngemut mercon bledhos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepeleke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kose to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Saiki ndagel lho. Aja dikene. Mas Lendro aja dikene. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus Bapak-bapak, ibu-ibu. Matur. Loh, ngawur iki jilake kok mulih. lagi sing gawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Ka mendhi kula nuwun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile piye? Sing tengen. Sikile. Yo, sikile. Aku nggo sikil Aja nyilih miku. Iki mikir Mas Yoyo, sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Waplok. Enek sikil lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kula badhe ngampil. Kurang mendak Ndak lah. mendak. Kurang mendak meneh. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Iya. Iki jane dagelan po ula. Aja nyepel. Piye ngambil sing apik? Ayo. nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepeleke to. Matur guyon apa, Pak? Sing ngene, dalem Mas sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati pindah wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing rungokke Mas Yoyo le ngendika iki lho le nyarke nggih jaman modern saiki iki aja ngono kuwi wis lumrah kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Cara modern iki piye carane? Dangdut met dangdut. Nah, nanti gaweanku apa? Wis ora awas aku biyen rung nang wayang dangdut. Bagian apa met? Karek panggung iki. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiunco. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok yo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lan kulino artis kita yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Ya Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti ae. Baik saudaraku semuanya. Lah ngono lho. Tak panggilin salah satu nomor satunya Madiunco. Ada siapa dia? Hah. Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithikan niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo gawe ya. Ngapunten lho Pak Bat. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit Pak. Iya. Yo duwe sapa kok golek dhuwit? Ya ngomong menawa kowe. Ayo. Yo. Enggak Pak. Wis Lendro Mas coba ya. Ciri khas Piyai Madiun ya. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya.
Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas mlaku. Dados. Para penonton lembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo, monggo Bapak Ibu. Panas laku orang payu sanggale diseret jamaane mantu Surabaya Simen Madiun Jakarta Mas ya panas ya melaku ya Mas ya Dit penting guyub rukun Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati siap Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Amin. Pramila dalam menika monggo kita sareng-sareng. Aku kumbang idam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kan bakal liwat. Semono hati-hati rinoso karo sorasane driya jagat raya kalingono ukir lan samudra ora maning aduh tadi hati selawase Idam Sari luar biasa adate menika caping gunung lho ya pembaruan lho bantos menika niki napa niku gending kang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih Pak. Oh nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Leres Pak Bupati niku. Pas insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun ya. Nggih. Terus piye? Nggih. Nalika matur suwun. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita luar biasa. Yai Budaya nggih.
Nduk, kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki bapak. Iya to. Iki adik kula. Nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pur. Wakil. Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati. Bapak Bapak Purnomo. Purnomo ini lagu nih. Piye sing lagune? Purnomo pedet Kayak beda kayak Lamongan. Kayak tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, Pak Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kayak kowe kuwi. iki. Lah Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki yo Purnomo nambani. niki ngoten. Nambani kan- Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kayak sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah Ria? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti sampean. Lho lho. Bodo kendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Nggih, wiwit Nggih. sonten nok, nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki Nggih. mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahi dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Iya. Nah, Sesuk kok budhe lho ngawurmu ku lho. kono Kang Mas yo dile. Kaya budhe Kersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah mentem ituan. Walah Lintang asmara kok untuk bedoan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Iya, Contohnya kaya Bapak Bupati wau oleh Lembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contohnya Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris. Kok mboten melu-melu Mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan penjenengane Bu Kesi. Met, komet. Napa? Rene takmut takmut raimu ini. Oh, Ngene lho sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua Pak Bupati dan Wakil Bupati menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. niku pun positif nak Pak Bupati kali Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun ndereke terus. Nah iku mboten masalah setia. Nek mboten ndereke jenengan mendak minggo. Dalangane aris ganteng. Wah, engko nak kenek sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih, Sopo nggih. ta sing gelem ya? Iya. Nggih, apa ya? Kaya jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih. Wau mbisi kula kleru karo wae bojoku Mas. Lah komet nggih ngoten no Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, kulit. Lah kowe ora ngoroh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena apa tak kira ditato. Jasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih Pak nggih. Enggak Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Ah Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kali kawula saged mewujudkan amanah panjenengan
membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Mboten napa-napa. Oke, lintang asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados. Yuk. Tepuk tangan untuk Pak Wabub, Pak.
Nggih. Kasmanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas nggih. Sembah nuwun Pak Babu, Pak. Pak Pur, Pak Bupati sembah kasuwun sehat selalu ya Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Babu. Napa niki? Mboten amplop mawon. Mboten jenengan swantenipun saya ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Pak kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ini Ahe koordinator iki ya. Wah ya ilang nek iki. Apamu ndi ya wis ora? Apa? Enggak. Enggak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi bangun mau sholat lah nak menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak Pak Wabu Pur Karo? kali Mbak Niken. Nah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Pak Bupati. Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa sih saya kok didum lho. Dibagi. ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya makanya. Loh, Kok raimu elek lah ngono? padha rambadroke ta. Ya mong ya. Angger enek-enekan iki aku selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyanyi ora. Nah, iki Mas Yoyo lho jelas. Nyanyi. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Gesi, tulung kekno Bu Gesi. Oh, gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin wong sabar kuwi. Sesuk ya ditak-itak kancane kok ya. Tapi kasihan kamu tadi nggak dapet, nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya wis berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Lah Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. gak aku ning kene lha. Ojo bangun sini masuk njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki. Ya, Kok kono ne. ora. Ora jelas nek iku. Enak kan? Ya. Nah, nggih. Dibuka sik, Matur dihitung suwun. aja njok kurang. Matur nuwun, Pak nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki nuwun sewu. dadi fitnah. Ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Wis Nggih. jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Piye? Yo jenengan nak badhe buah apa? Heh? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gawa ya ta. Damet, Sapa? milih di kiri apa kanan? Oh, bedean, Met. Nah. Sing nyekeli mik mbok aku ae timbang Joko kono ya, Met. Ayo ngegron lho wi. Ngegron iku nyapa? Kok ngegron? Mosok ora kok ya. Ya wes kawakno. Ini slendro kene. Oh ya, kene. Iku enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah, milih. Oh, bedean. Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi iki? Iki yang ini. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru. Nggih. Milih ne. Milih nih, mau gak milih nih? Ya milih ne. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih nih. Iki nek gak mbani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Enak papan kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene. Wis gah. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene, mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis 100 to? Jelas. Iya, Jawabannya wis jelas. Nggih. Pokoknya angger sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Sing penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Entuk 100 men mun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, siap. Angger jawabane kodok Kodok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, ning kene sik ya. Aja dicukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, ya wis. Met. Duit, Ding. Heh?
Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kan Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki Salewang iki. Niku Saleho. Saleho. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo jasare sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, digandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak-raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe, Slendron apa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Kowe iki kesulaan miken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya golek dhewe kene. Ngono iki jelas sinden madang geden. Madang kara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki madang geden. Madang kara niki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan Sek legan lulusan isi. Oh iya, tadi sing pas padha araku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenal ke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung di bojo lho. Nggih, lha nggih. Lah apa ora melek mripatmu kuwi genah bukesi lho. Ngaku-ngaku nyapa tuh, Pak? Lho, Sik. kok ora ngaku-ngaku piye sak awalane ngerti lek bukesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Mas Yongge ya kudu profesional. Loh, lah di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngoten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal men? Ya, yakin mboten apa-apa nggih? Nggih. Kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Wis sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Kudu pikir. Provokasi. Sampeyan ki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketone apa butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan ki cantik, dosen ya to, sinden kondang. Ayo. Mosok berentuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Mau aku Gemuk iki penting lho, Pak. Ya apa? Lah kan nek gemuk rantai ya seret. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, kotak-kotak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Bu. dalam Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? mboten piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Enak ngene-ngene iki tak ke apa? Waduh. Aku nak iki masuk. Berarti Mas Yoyo kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku mau ngono ya apa gelo belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria Favoritku ya wis ngono-ngono ku. mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken niki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, Lah kok iso iki? gara-gara langsing kuru. Dijak buah, jak nedaman ter GL Max buyanter lebat. Teko mah ganti cae. Sik jare bojomu tahu kok kon lari-lari kae. Kan kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki. Lari bojoku gak terima kelon, Pak. Lah piye? Wis rong sasi. Kok rong sasi lari rong sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok kok meneng ae? Terus takon, yo Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai program pemerintah ibu-ibu PKK iki senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah senam Pilates. Anu fitness. Pilates. Pilates. Nah bojoku kayak fitness. Awake fit atine ngenes. Jadi aku nek buahne sikon nggo nguri ya gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten Met wis enak bojo nggih. Iki piye to bocah kok? Elek bojomu kula isin mak kanca niki. Dosa wae. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten kita waplok pisan wae. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenang lho. Waduh. Sapa? Aku yang mau ngomong to jare.
Drimane apa? Para punggawa. Wis pegatan Keliru sithik. ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Nyapa? Kula isin lho Mas Yoyo. Lah ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ki nganjuk mampir gawe Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing Pak Kro. Bojone aneh. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kayak pandu. Apa kae? Terpal no. Gak cukup nek trimo andur ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek di sampean kok gak isin gak wirang karo aku to. Wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru Kang kula ngoten. Saru piye? Jajal aku delok no. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak biaya 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung beyak ngene to, Met. Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Ya bojoku buka ngono kok trimo rega 2 juta. Waduh, berarti kowe ora ruwen-rena kowe. Pegaten ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca iki lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape we. Bandingkan kene. Wah, ngawur. Terus nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek akhir nganggo R iki bir kita akeh. Oh, pilihan Nduk iki antarane Negara Angin apa Tembok Kangen. Sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara Angin? Oke. Oke, ya diaturake ben jumeneng. Ayo. Nah, coba kaya apa? Negara Angin. Yo Nduk, berdiri cacos. Masih ora tau
Matur sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Dan nggih kula nggih gumun salut kali Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik. Musik Nggih. campur-sari biasa. Madangkara wis Madangkara aja maneh kok negara angin iki segara kidul digarap kok. lho Segara Kidul lagune Wih. Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye ku, Mat? Sing
ngawur ya ora mengikuti Gen Z ki ngono Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Napa menika, Mas? Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Produk para leluhur awake dhewe. Nah, Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. luar biasa. Lah menika ugi wonten dawuh Mas. nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebonagung. oke. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Amin. Yun gending caping gunung sampun kesupen benjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun wates. Pak